umpama sing goleki wong iki wae ora bakal ketemu. Iki terus sarane piye, Lek? Sambat karo nom-noman tangga desa, ayo do bareng-bareng goleki bojo nom. Lek kaya ngono aku njaluk tulung karo kowe kabeh, Lek. Terus kandhani tangga teparo supaya goleki karo bojoku, Lek. ngono. Iki karek sandal-sandal. Wis kowe menang, sabar. Ketemu. Ayo, Lek. Gawe pangeran-pangeran ben tangga desa padha ngerti. Ini, Mang. Nelah gajah kene ae, Mang. Bro. Gak apa-apa kowe ngene. Kowe duwe gajah, Bro. Duwe. Goleki aku nyilah, engko nggo goleki karo bojoku ya. Lah, Ben ketemu ya. ben ketemu. Karek sandalen tok iki piye? Memang nyelah gajah yo. Tak celuke gajah yo. Ya, ngene ya. Lah iya. Sesuk usuk aja mbok dimuki nggo gawe panggung. Para bebau. Syoko Makario. Lastio Sanjoto Lumaksono Makito-kito. Tanyo! Ben saya kundang nek aku wis nyolong bojone wong.
takon dinggo apa? Mudeng to nek kowe. Lah, apa apa wong semenake? Lho. Ya kepengen kaya kowe karo bojomu mau to ya. Iya lho. Lah nek aku karo bojoku ngono pancen bojoku. Lah nek kowe iki ora apa-apa aku kok pengen kelon rumangsamu. Ora apa-apa. Lah, ora apa-apa piye? Ngene, Piye? perkara kowe balik karo bojomu, Hah? ya kuwatir ku tak terno mulih. Ya. Ning sadurunge kowe tak terno mulih, kowe ngladeni aku sik. Ngobar aku genten bocah-bocah. Ora bocah-bocah wis rata, lagi kowe tak balik karo bojomu. Lah iso njung teter ta. Teter cek ora bojo. Sacet. Yo. Sacet ya. Aja aneh ae. Aku mah. Hah? Bojo ya. Alamat sok tak wis. Ayo tunggu. Yo, gentenan. Ora sacet ora. Woi, Kurang ajar ngene aman. Aku iki ndek bojo kok malah. bojone ora bojone wong. Ora. Dasar Ora ngerti bojoku malah cilaka kowe. dasar ayo langkung. Kowe kan sing metin-metin iki wong ya ngene. Mana curi. Geden kowe sing gandrung geden kowe. Aku Lho iya lho. Jaluk bagan kok iso. iya lho. Iso-iso apa kowe he? Sapa mati jenenge? Kira sapa? Jenenge sapa? Murni. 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 Ya. Lasti. Kok bar murni kalah. Lho, lah nek dia nanya ning cilik karo gede dhewe-dhewe kok iso. Iku dia. Woi, Wes. tono Atuh utana. Metin-metin wong enak. Atuh utana. Ojo tansah gawe. Sajane pada gajah lho kowe murni. Iya. Murni. Ya. Aku sayang kowe. Lanjut. Murni. Lah. Murni. Eh. Aku cinta kowe. Ayo mangsane. Apa mati? Aduh mati aku.
Ngrakake sapa sing wani nyolong karo bojoku? Sing nyolong aku. Kowe. Ya. Sapa wani-wani nyolong karo bojone liya? Sing ngerti? Iya. Romat Preman Batul. Iki Romat Preman Batul. Dadi wis ngaran Rohmat Preman Batul. Sing nyolong karo bojoku. wis wani nyolong bojone wong wis tak ukur. Kekuatane sing duwe bojo ya lah. Perkara kenyolong karo bojoku aku ora trima. Iki bojomu. Iya. Aja mung siji Rohmat Preman Batul. Ngrambungi cah ngene iki mane mantanganku. Bener.